hati-hati. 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 Oke. Atuh pio. Mami, Enang, mangkat sekolah lo. tapi mak ireng gaya lau enang. Boleh. Kumangan kali sekolah yang besar. Ngono nang. Di mana di bang? Dadi ning tantang ngono lho, nang kayane nang. Yo, siapa ngecek? Wis kene mami karo mami. Mami. Hati ya. Ya. Dad, Edi. Nanti udah jadi gini. Ini kandang ini lo. Walah. Wek mana yang ganteng mentok, Dad? Ayo iya toh anak orang ganteng mami mah ora doyan kedian. Oh, ngono. Tapi arek mangkat sekolah lho, Dad. Jadi mungkin nang kene iki lho. Walah, ngono ta, Dad? Aku arep mangkat sekolah lho, Dad. Oh, jadi kuat tele. Lah, aku tak bagi karo kanca-kanca aku telae. Walah ngono. Dad, Ah, Assalamualaikum. salam hati-hati le. Yo. No, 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 no. Udah. Apa balik dusik? Dusku ora kan? Sinyalnya malah gaduh enggak bentuk ini. Minyak panas yang langka sini melok langka ini. Nanti lagi sinyal ini. Ini ada sinyal karo untuk kopi seger kan. Nih, mami. Apa to, Dad? Gagal kopi mami. Kopi. Ora ro. Anakmu lanang mau. Pas budal sekolah. Ora dilawu, minyak yo entek. Ora tau ro. Memeces iki. Minyak ya longko. Gagal kopi entek. Entek. Kilo. Wajan. Keren kopi yo no. Oh, caranya lumbrek. Nih, enggak gue tetra ini lumayan loh. Wah, nge. Wah, boleh minyak orang. No, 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 no. Ame, yung ngatingin ka na. Wala minyak. Wala. Ano? Balik. Orang wala minyak. Kopi sih. Ngomel.
Huh? Angel lagi. Iya sih. Gini lah. Angel apa aku? No, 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 Wah, rondongnya. Oke, apa tuh? Apa tuh, bro? Jadi bedilan gila bro. Kapan di mau ya? Golek minyak. Boleh minyak tekan ke ini gitu. Gue ngapa lo? Iki lho. Kayak bedilan, di mana? Ngapa man? Gulawo. Gulawo Oke, Pak. Kene. akeh. Tapi orang dadi ya iki. Anu negari tujuane iki lho. Ini. Heeh, dari tujuane wong dadi. Kurang tegawe ora. Oh, lho kene api lo. Ya api to. Wong tegawe ae tujuane. Iki kanggo liyane iki. Kanggo gopo? Ae lo. Walah. Ya terus. Oh, Mana? oh, Boleh. Bang. Malah bro, nganggo klambi bro. Huh? Sok. Klambi, Bro. nganggo klambi. Jeblo, Urung. mosok. Heeh. Lah ngalah. Lanang ngono lho bro. Lanang kok. Oh, lanang yo iki. Lanang. Wes anu iso gawe video lho we. Bener. Eh? Iso. Sok, pinter. Okay. Ya ono. Bro, Loh, ketupan men. lah wong sarunge syuting wis digawe. Oh, wah. Lah terus kelore nganggo opo? Iya ya. Wis tak brone. Wis, ngono. Sik. Okay. Ora ana pelore ora dadi no. Huh? Ayo, boleh balik sekolah kan? Gue mau ngambilan temu Didi apa rasanya? Ora kini. Pokoknya kayak ganti. Ini golek Didi. Kat mau golek minyak. Kok ora bali-bali? Oke, Mi. Okay. Oke, bro. Wis entuk iki. Oke, ini. Iya to. Enggak to. Wis kono kae mau. Betul ya? Yo. Iki lek ini Mbak Mana langsung kejar kan. Huh? Ya mau. Nek ngono kae kena. Kena. Bro. Tak ada lah, Bro. Kena enggak? Nek. Aduh, piye? Nek. Tambah ngato lah.
Nah, nang ini kira ora kenteng mesti. Wes urung, Bro. Wis, Bro. Okay. Oh, sik keneng ae to. Ayo iya, Mi. Parane ngono le. Huh? Ini aku tuh jajal, Bro. Hah? Keneng ae. Hati-hati lu. Hati-hati. Hati-hati. Okay.